Paido menika sing dadi pimpinan. Aja ngawur, aku mblendis. Oh, mblendis menika sing dadi pimpinan. Paido ya ngetape wadyabala kok merana. Lah iki mlumpuk ning pripun niki pripun niki pripun. Niki pripun baris kok nganti kleru niki pripun. Sesuk neh arep perang ya perang rapopo. Ning rasa dadak nganggo baris. Wong negarane awake dhewe iki rungono nglatih prajurit supaya latihan babakan baris berbaris. Nek mungsuhe neng kono barise rono, ngetapke para wadyabala rono. Kok rene iki piye? Aku ra wis omong to. Ingat. Aku wis omong, mrono kok do mrono, ya aku manut. Solike tatheke untune wae. Ah, pedhoke Kurawa ning kono kok barise rene iki cara ngendi? Wah, wis prajurit ora do pengalaman. Sendika wis tak kendhal.